Ora usah dipikir jero Jum, ngimpi mono mung kembange wong turu. Karo meneh, awit biyen saben bengi kowe rak yo ngimpi to. Ujare Sarna, kakange Jumono, ing sawijining isuk nalika Jumono cerita yen bengine ngimpi diwenehi manuk kutut dening kanca kentele kawit SD aran Parmin. Jumono priya legan kang lugu nanging petel nyambut gawe asal Mbang Suko Wonogiri iku wis 7 sasi beboro menyang Yogyakarta. Nyoba golek pangupa jiwa kanthi usaha dodolan bakso. Tiru-tiru kakange kang wektu iku kepenak uripe saka asile nggeluti usaha dodolan bakso. Lumrah yen kendile Sarna ora hoyap-hayik meneh. Karana anggone bakulan bakso wis 12 taun. Yen sekawit isih dodolan mider-mider mlebu metu kampung, saiki wis magruk ing sawijining warung kang papane matis. Ora aneh yen akeh pelanggane. Malah Sarna wis duwe rancangan sasi ngarep arep buka warung siji meneh minangka cabane. Suksese kakange mau ora ndadekake Jumono meri, malah suwalike minangka pamecut tumrap dheweke. Jumono melenggono jer sukses mono kudu ngliwati proses. Sukses ora bakal teko dhewe menawa ora diupati lan diupaya. Kudu dipercaya nganti telaten lan temenan wiwit saka ngisor. Kanggo gaya sukses, Jumono miwiti bakulan bakso kanthi mubeng kampung migunakake gerobak surungan. Sing sapa telaten bakal panen. Ngono pituture wong tuane kang tansah diugemi. Jum, karo ider bakso liwat pojok alun-alun. Aku kepengin ketemu kowe. Ana sesuatu kanggo awakmu. Tak enteni ya. Ngono ujari Parmin mitra rakete Jumono ing sajroning impene. Bubar ngimpi kaya ngono, Jumono nglilir. Dhewe ngranggeh jam tangane kang diselek ing meja cilik jejer anggone turu. Lagi jam 2, lagi kepenak-kepenake wong turu. Nanging kubar ngimpi mau, mripate Jumono angel diremake maneh. Kelap-kelop ijen ing kamar kontrakane. Aneh, lamun ngimpi kok rasane kok kaya tenan-tenano. Parmin mau nganggo klambi lengen dawa werna putih. Semono uga celanane. Saelingku, Parmin iku babar pisan ora seneng lan ora nate nganggo klambi lan celana werna putih. Jarine sandangan werna putih mono gampang reget. Batine Jumono. Gambarane Parmin sumitak ing angen-angene. Ngarepake ajan subuh, Jumono lagi keturon meneh, ndadekake tangine rada kawanen. Esuke kaya padatan rampung blonjo ning pasar, Jumono nyiap-nyiapake dagangane. Jam 11 awan kabeh wis samekta. Jumono gliyak-gliyak mlaku karo nyurung rombong baksone. Kadang mandeg nutuk mangkoke ngundang wong tuku. Nalika ubek nyiapake dagangan mau, Jumono lali marang impene. Bareng mlaku rada sauntara, gurung ana sing tuku. Dhewe lagi kelingan impene kang rinoso beda karo impen-impen sadurunge. Impen mau nemplek trakep ing pikirane, kaya-kaya emoh dikipatake. Aku kok dadi penasaran. Apike awan iki tak cobane liwat pojok alun-alun. Sopo ngerti Parmin ngenteni aku tenan. Ujare Jumono jroning batin. Bola-bali gerobak baksone mandeg karena ana sing tuku. Jam 1 kliwat sithik, Jumono tekan alun-alun pojok kidul kulon. Terus wae dheweke ngubengi alun-alun turut pinggir. Sedhela-sedhela mandeg karo nuthuk mangkok sinambi mas padhake swasana ing alun-alun. Kendaraan mlaku pateng sliwer ing dalan pinggir alun-alun. Wong mlaku mung ana 1-2. Gandrik kira-kira 100 meter sadurunge pojok alun-alun iring lor wetan, mripate Jumono weruh wong lanang sabarakane. Nganggo klambi putih, lengen dawa, lan celanane uga putih.
ngadeg dhewean sajak ana sing dienteni. Pikirane Jumono langsung tumuju menyang impene. Ah, apa iya iku Parmin? Mosok impen bisa dadi kanyatan. Kula bali mripate diucek-ucek, nyakinake kahanan kang diadepi. Tenan apa mung ngimpi? Gerobak baksone disurung nyedaki pawoman mau. Bareng cedhak, pawoman mau noleh menyang dheweke. Ing lambene ana sak cleret esem. Jumono namatake saka dhuwur mengisor. Pranyata ora kleru yen pawoman iku Parmin, mitra rakete kang puluhan taun ora kepethuk. Nanging kene Parmin saiki wis malik grimbian. Parmin biyen awake kentut, kiyeng, seger waras. Lah saiki kok kuru, raine pucet, mripate kaya-kaya tanpa sunar. Rambute kang ora kambot jungkat sebagian nutupi paduke. Jumono sing miwiti aruh-aruh. "Lho, kowe rak Parmin to? Aku Jumono. Piye kabarmu, men? Lah kok ana kene dhewean?" ditakone Jumono ngrontol putah. Sing ditakoni anyep wae, mung wangsulan lirih. Nanti Jumono ora ngerti apa sing diucapake. Maneh-maneh Jumono gumun, biyen Parmin iku bocah grapyak, seneng banyo, pinter ndagel. Yen ketemu dheweke mesti gablok-gablokan saking senenge. Lah saiki kok amem. Ngerti-ngerti tangane Parmin wis nggawa kurungan manuk, isi manuk kutut. "Nyoh Jum, iki tampanono, rumaten sing becik," ujari Parmin karo ngulungake kurungan manuk kasebut. Jumono gurawalan nampani. "Wis ngono wae Jum, papan tujuanku isih adoh," sambunge cetak. Jumono durung nganti aweh panuwun, Parmin wis ngeblas lunga. Merangguli kahanan kang ora sabaene mau, Jumono mung jejrek, ora kuwawa ngucap apa-apa. Rasane gumun lan sewu pitakon kang durung ketemu jawabe, wersuh dadi siji ngebaki pikirane. Kepriye ora gumun, lah impen kok bisa mawujud dadi kanyatan. Gelem ora gelem, seneng ora seneng, Jumono nggawa mulih tandha mata saka mitra kentele mau. Kurungan isi manuk kutut diselek ing dhuwur payon gerobak baksone. Digawa mrana mrene karo nawakake daganane. Rada ngrepoti, nanging kepiye meneh? Dheweke ora bakal tegel mbuang ngono wae pawehe mitrane. Apa meneh iku mujudake tandha mata. Sejatine Jumono ora seneng ingon-ingon manuk, wegah anggone ngupakara. Apa maneh manuk kutut, akeh kang ngarani yen iku ingon-ingone wong tuwa. Pelangenane para sepuh. Wis ngono dheweke wuta ngenani donyaning manuk kutut. Karo mlaku nyurung gerobake, Jumono mikir, kurungan iki mengko arep dicentelake nang endi? Papan kontrakan sing dipanggoni mung ciut banget. Omah cilik disingget dadi 3. Disewa bareng wong 3. Kabeh isih legan. "Baksone isih to, Mas? Kene gaweke siji, ora nganggo tahu ya, uga ora nganggo suwe." Ing sawijining gang kampung kang sepi, ana pawongan sepuh mendhek lakune. Lungguh ing planggrok pring ngisor wit talok. Ketara yen pawoman mau dudu padunung kampung kasebut. Tas kulite kang kluwus diselek ing sandinge lungguh. "Wah, manukmu apik, Mas. Leh mutuku neng ndi?" takone pawoman mau sawise rampung mangan bakso. "Boten leh kula tumbas, nanging ugi boten leh kula nyolong lho," wangsulane Jumono ngelucu. Jumono banjur cerita ngalor ngidul ngenani manuk kutut kang diselek ing dhuwur payon gerobak baksone. "Waleh Pak, kula janjane mboten remen ngingu manuk. Napa malih manuk kutut? Lah kok kados tiyang sepuh," ujare Jumono lugu. "Nek ngono, pawaman sepuh mau ora mbaju kakul gunane." Jumono tanggap ing sasmita. "Nuwun sewu, Bapak ajeng ngersakake kutut niku." "Inggih, monggo. Waton diopeni sing sae. Mboten welinge kanca kula sing nyukani manuk niki," ujare Jumono.
kurungan manuk nuli didonake terus diwenehake pawongan sepuh kasebut. Sing diwenehi seneng njupuk dompet ing sak celanane. Dudut duit lembaran werna abang pirang-pirang lembar. Mboten sah, Pak. Kula ikhlas kok. Jumono sing lugu nulak paweweh mau. Weh, ya aja ngono, Mas. Iki rak ya kena kok nggo tambah modal dodolan. Pawongan sepuh mau meksa amrih Jumono gelem nampa. Jumono ora bisa selak. Sing ngulumi duit lega, sing nampani gumbira. Gumbirane Jumono kejaba entuk rejeki nomplok, dheweke rumangsa uwal saka kewajiban ngreksa manuk kutut mau. Ora kudu aku sing ngingu, waton dirumat sing becik, parmen lak ya ora gelo. Ngono tetimbangane Jumono. Esuk-esuk dina candhake, Jumono lungguh delek-delek ing amben pring minangka kursi tamu. Raine suntrut, mripate suduk, ketara yen kurang turu. Ora merga kakehan nonton TV, nanging merga bola-bali nglilir. Saben nglilir mripate angel diremake maneh. Bengi iku Parmen nekani Jumono meneh lumantar impene. Beda karo impene sing sepisanan. Tekane Parmen lumantar impen ing bengi iku kanthi praupan kang ora sama dilur. Raine mangar-mangar abang, ketara banget yen ngampet nesu. Jumono dituting-tuting, diundomono entek golek kurang amek. Goblok tenan kowe, Jun. Manuk kutut sing tak wenehake kowe kae dudu manuk sembarangan. Dudu kutut jenis buntel mayit sing jalari memolo lan brahala. Nanging kutut kanthi katurangan sangga ratu, ngrejekeni lan nggawa pegja. Rezekimu bakal gangsar, usahamu bakal lancar. Tak wenehake kowe merga saking tresnaku marang kowe, mitra raketku. Ngono ujari Parmen akeh-akeh marang Jumono jroning impene. Jumono saya ngenggono yen impene mau dudu impen biasa. Impen sing mawa teges lan kebak makna. Eloke impen mau dumadi meneh ing bengi candhake. Persis banget karo impen sadurunge. Sewu rasa campur dadi siji. Keduwung, gelo, cuwo, rumangsa luput, kuwatir bakal kekenan apa ta apa, muwel ing sirahe. Ndadekake bingung, was-was, awake lemes. Arep temandang gawe anane mung memeng. Wis yamene kok durung blonjo, Jum. Ora dodolan po? Takone Waiman, padha-padha bakul bakso nalika weruh Jumono isih lungguh delok-delok ing amben pring. Sing ditakoni mung gedhek alon. Rong dina Jumono ora dodolan bakso. Pikirane semplah. Arep temandang gawe wegah. Setiane dhewe arep bali sik nyang desane. Arep ngesok pengalaman iku marang wong tuane, njaluk iguh lan pertikele. Sarno kakange yang dijaluki sembur tutur, wangsulane ya mung padha. Impen ngono rak mung kembange wong turu, aja dipikir banget-banget. Nyambut gawe sing petel, mengko kowe rak ya lali dhewe. Ngono kandhane Sarno ing sela-selaning kesibukane. Bareng mulih tekan Bang Suko, atine Jumono sansaya gureh. Entuk warta yen Parmen kanca rakete wis tinimbalan sowan Gusti. 10 dina kepungkur krana lara demam berdarah. Krungu kabar kasebut, sirahe Jumono rasane kaya ketiban ganden. Kaget, bingung, gureh, kuwatir, lan was-was dadi siji. Saweneh pitutur lan iguh pratikel saka wong tuane, apa dene tangga teparone, uga para bini sepuh desane ora dipaelu. Kaya mung mlebu kuping tengen, metu kuping kiwa. Dina-dinane mung lungguhan delep-delep neng cakruk rondo kanthi meripat kang tumlawung adoh. Pepinginane dadi wong sukses lumantar dodolan bakso kaya kakange kabur kagawa angin. Yen durung nemokake manuk kututku sing ngrejekeni lan gawa pegja, aku ora arep dodolan bakso. Tekan poncating donya bakal dak luru. Nganti ketemu men, Parmen, aku njaluk ngapura ya, aku kilaf, aku ora nuhoni piwelingmu. Ngono grenenge Jumono kang wis 3 dina iki tanpa leren, mecahi lurung desa lan gang kampung.
Nanti lali mangan, lali adus, lan lali salin penganggo.